Yo, Mbak Sri. Ayo. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ayo tun tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sampeyan anggonmu bali goyang paharna goyang ngarepe Mbak Siwil kene ngarepe Mbak Siwil kaya doe ngene oh iya matur suwun Pak nggih ana apa iki matur nuwun sitoke Mas Gandil ora sisan gak nyanyi taunana windanana tak anteni ing putu ing tresna selololo balung nangka bebasane mung katon sliramu wae matur sembah nuwun nggih Pak nggih hae ya Allah ya Allah ya Allah tun aja lunga sik ngipi apa aku ki mau ora to ngerti-ngerti kok semene akeh iku lho Sejurakan kobi wani nyawer apa ora? sinten Jurakan kobi wani nyawer apa ora? Ora gak wani balik. monggo juragane Ya. kombi pinarak ngajeng Mas Hoding. Iki sing ngrosoi jane operator kombi karo jonder. Heeh. Nek wong tani iki jane apa to? Iya. Iya. alah pariku ke ra tak taleni ben ambrukno malah penak Yo. aja lali Yo. pawalingku uga ana janji-janjimu aku kang satya sapuhu tak enteni Aja botone kabeh to ngene. Yo. matur suwun Mung katon WA-mu wae. Hae. Mas Angga operator jonder urung nyawer dhewe. Mas Pur. Ayo anak buahmu ditata, iya. Heeh. Yo. Aja Yo. lali pawelingmu uga Mas Is, iboh. Sik aja. Garwane wong liya. Nah. Iya, Cok. Garwane wong liya. Iki ora enek live streaming aman. Nah, iya.
Yo. Wong ayu sing tak tresnani dina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ngati yo Mas Budi, Mas Goan. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Yo. Barebo di syuting dilebokke Lawu Sumilir. Ayo. Ha elok. Mbah Siwil baleni neh ora iki kene. Sing nyawer ampun suk-sukan. Sing nyawer antri, mboten saged. Engko Mbak Sri tambal ban kowe. Piye? Ayo ta. Ning apa Yo. Oh, dilaras. Oh iya. Ya. Angga, aja mung 100 we, ya to. Apa? Ayo Barbo. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Yo. Alah tenane. Boten. Alah. Ya. Sakit, Ora. Mas. Ya, sampean yo. Apa